Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya 2R. Pemirsa, sore-sore ini wis tekan main baca ini ya, jemput baca tempatnya nang Begadon. Karena ini pemirsa ini nek ada si bayi cek aku dukun bayi napa mboten. Soalnya nek kene yo cek usume cek aku dukun bayi nek daerah Gayam cek aku dukun bayi. Bu nek kota-kota kono ya kota Bojonegoro. Bu cek usum buka. Nah iki jaman biyen yo usume cek aku dukun bayi atusi sampai selapan selapan 1 bulan. Esok ambek sore ditusi dukun bayi. Ini aku anggere esok sore ini jemput Rene. Ini ngarep main baca ini enak anu pemirsa. Enak buah kembang apa iki sing digawe ngepyok ning makam iki lho pemirsa. Kembang apa iki aran? Ono kembangnya bareng. Nggih. Mas niki jenenge kembang apa, Mas? Kenongo. Oh, kembang kenongo pemirsa iki langka banget iki nek kembang kenongo iki. Sing duwe jarang. Langka Mas yo sing duwe kenongo iki. Yo jarang-jarang. Ya jarang-jarang soalnya ning aku gak enak kok. Kembang kenongo iki. Iki nek kanggo ngepyok ning kuburan ngono kae Mas nggih. Iya. Gawe ngepyok. Wis pemirsa iki karo ngenteni Mbah Jah sik. Pemirsa iki bar ngeterne Mbah Jah. Bar mandiin terus tak terno. Iki malah wedo mancing ketemu ning dalan iki nek rono tekan omahe Mbah Jah. Lah iki kok ono bocah mancing ning kene iki pemirsa. Apa ono iwake ning kene, Dik? Wis oleh burung e? Walah poso-poso ora ngonekno mercon malah mancing iki. Ndi wae? Ndi delok iwake aku pengen ngerti ya, Dik. Ki omahe ndi ki, Doan? Empet. Empet itu sebelah ndi? Ndi, Dik, iwake ndi? Oh, ternyata oleh iwak pemirsa iki lho iwaken kayak gini. Iki ora kali yo, tapi kok ono iwake yo. Lah gak merconan, Doan. Iki kok tak lebokno YouTube gak apa-apa iki kok. Hah? Sopo jenenge sing iki lho, sing nyereng iki dekane aku ngerti mancing ning kene kok. Aris. Aris. Kelas piro, Aris? Kelas 7. SMP berarti ya? SMP ndi? Oh ya SMP Gayam iki anu pemirsa. Do mancing poso-poso. Ini ki do pamitan gak meng karo wong tuweke. Pamit yo gak seneni engko nek sore mulai lho yo. Ini biyen aku anu pemirsa. Yo koyo ngene iki anggere cilik yo senengane mancing ini. Ndi aku pengen ada kene sing entuk Sik pemirsa tak jone iwake oleh tak delok gak iwake. Oleh ya. Tak deloke pemirsa, sele wong cah mancing iki lho pemirsa. Wah, hasilnya kayak ning kene iki apa arep dinguneh iki? Ora dinguneh, digoreng kok. Tunggu buka ya. Lah, gede pemirsa oleh. Pak gede iki, Pak. Iki Pak bedhek nang arane ya? Pak Nila. Nila. Yo Nila pemirsa tak kira Pak bedhek. Ternyata Pak bedhek oleh pas iki wong papat oleh papat ya semangan kabeh iki.
Sing sitok wader ngene lho. Wis Itu yo cetok. Oke lho. iki nek sing muncul lah di tangan iki. Ini oke lho. Belum ada anak. Iki bolong paling kok. Iwakmu karek iki lho ya. Enek jere enek lelene ning kene ya. Nah niki wis tau tak takoni pemirsa. Walah, mendung-mendung lho ya nek kok nek arep udan mulai ya. Walah, delok-delok pemirsa oleh apa iki? Wah, strek. Wah, malah oleh yuyu pemirsa iki. Iki sapa iki sing warnane bajune warna kuning iki sapa, Dik? Ambari. Kelas berapa? Oh, kelas 8. Pirong sunat. Kayak geng sunat iki. Pon. Oh, walah ampun walah. Lah kayak sing kayak sapa kayak sing tengah wi sapa iki? Namanya sapa kuwi? Dedi. Dedi kelas piro iki? SMP. Oh, MTS. Sing siji kae. Jam. Walah. Kowe nak pemirsa iki cuacane koyo ngene. Tuh. Jan sewukir ngene. Ngene sewukir pinggir dalan. Ning samping kuwi ana kebun anu iku pemirsa. Kebun apa nek arane? Kebun jambu. Aku panci kita. Ya panci. Ya padahal mau ring ini lho pemirsa, ora ning kali. Ning koyo kalenan kuwi lho. Hah? Iya lah kowe. Pane apa iki, Dik? Oh, nganggo umpan cacing. Kok nek wis sore mulai lho ya. Untuk goleki bapak ibuke kok. Yo stret. Wah, iki lho pemirsa iki lagi ngasih makan wi. Walah, dipakani apa dek warane ngono kuwi? Wingan. Hah? Wingan. Kenan dhewe. Saka apa dek kuning? Kamari Mas. Oh, mari Mas. Oh, berarti wae rondok cilik-cilik ning kene ya pancenge cowili soalnya. Hah? Apa? Yo, wae diucul tenan. Mirsa, iki cilik aku senengane yo mancing. Karek piro tenan to. Duh, pemirsa iki malah. Saya berana. Cetoro. Walah. Ade ucul. Iya. Saya beraris. Hah? Cek loro. Ya. Duh. Ki mau budal jam piro ya sampean, Dik? Jam loro. Jam loro leh malah ade ucul pemirsa. Percuma ini gini mancing. Mancing angel ngene gak sing entuk kedek emang kok malah oleh iwak. Ada bolong pemirsa. Nah iki lho ketok stret. Lah wi di dondomi se di apa no? Dirapeti sik ben ora bolong wah mancing sak awan malah ade bolong. Ya apa ora dicek ya ndek mau ade. Dengi ora Apa anu mari gegeden iwake mangkane ucul. Iwake gegeden. Pane awas.
Anu ditaleni ki lho nganggo tali. Taleni Ini rentengi. direntengi kok mati. Dijahit neh nganggo ke lho apa nek arane gedebok. Duh. Lah iki opo kene sing ngaji iki ndekmu? Terus bar. Wis bar ngaji to? Oh, bar ngaji terus budal mancing ngono ya. Yo hati-hati nek mancing yo, nek wis dalu mulai. Aja sampai wong tuwake goleki. Wah, iki lho sing pemirsa sing malu-malu iki lho. Udah mancing nih, aku pengen ngerti oleh kok. Yuk. Yuk mana yuk? Nanti olehnya tuh pengen roh aku. Duh walah tak kira iwak boleh. Wah. Iki anu pemirsa. Nengetan apa enek? Iki Ada tuh. tonggo desa pemirsa iki sing mancing iki. Padha nggo pancing. Dik biyen ngene iki walesanku nganu to, Dik. Nganggo apa nek arane? Nganggo pring kae kok. Dik biyen saiki wis enek ngene iki. Regane piro niki pancing ini? 30.000. Oh. Jen koyak tenan iki pemirsa cuacane. Oke, iki cara meneng ngabuburit ngono ya, Dik ya. Ngabuburite mancing. Ya tak enteni ke Dik mau ora entuk-entuk. Tunggu tuh. Ya wis pemirsa iki wis. Tak dulu kene kok. Gunung kan kono kae. Ora enek sing entuk, wak iku gede mare. Iki rencana malah arep pindah pemirsa ning kene jeri wae saithik. Yus pemirsa aku dilanjut meneh nek ana video ning omah apa nanti. Wis Dik yo suwon yo. Hati-hati yo nek arep udan lho iki udah mulai. Nek digolek ibu Oke pemirsa iki lanjut mulai iki. Pemirsa iki wis tekan omah. Teruan gitu kan. Motor baca. Terus enek cah mancing kan cilik mau Dik. Neng kono neng jembatan cilik. Ini. Yo mancing sawan. Lho. Ento dengar dhewe jebul ya. Jadi oleh akeh tak angkat iki karo ibu papat lho biro. Yo anu sire yo. Yo apa mung nek arani? Yo koyo nila. Wah nila. Yo kan tak delok to tak video mau. Tak angkat. Kok iwake karek papat iki jere mancing ketawan mau, Dik. Bar ngaji mau jere langsung mancing. Jere oleh lumayan kok, lho ngade jebol, Dik. Ayo. Wis pemirsa, ki aku mesti tekan omah mau sikilku bar tak lebokno pawon yo. Akhirnya mulai tekan lebokno pawon, Dik. Karo mak. Kadang lali itu semuanya nih karo mak. Nomor pawon saya. Gue sing. Takkan pindah ning ngarep pawon. Tak kena pawon ning ngarep mah yo nah yo ke sama guru ya. Ya wis pemirsa cukup. Sampe niki wis anak wis beratus ke diturunne keten barika sing mandi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.